Jos. Mundur. Mangsa bodho wedi aja ndadak tok tarungi dada. Obong wae. Kakang Antaboga. Ora semingkir obong dadi awu kuandhamu parat. Suramarata Jayamarata amuk garebeten aku. Yen aku wis mbok teksa kok ngene iki ae aja lamak dewa isi loro. Ngebiyok bareng ora samar Antaboga. Ulup Antaboga. Nuwun kula. Sirepen Bramantiamu nggih. Aja mok terus kanggon kita gawe goro-godo ing kayangan Junggring Salaka. Kantun dos pundi Paman Bathara Guru maringaken napa boten? Iya nggih, waton kita ngrucat napsunira ulun bakal maringake. Lah, mbok ya ngono. Upami paduka kala wau maringaken kula kinten boten kelampahan. Antaboga Dandewayuda tanding kalian para kadang dewa. Iya nggih Antaboga. Semono manteping tekad kita anggon kita mbilani marang wayah kita si Bama. Inggih menika wayah kula Pengulun. Iya. Tinimbang ngrusak ketentreman kayiwangan ulun diduga maringake wahyu topeng waja. Kresna pun wonten dawuh mara maju nya tampanana nggih wahyu topeng waja. Pundi gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging sang mawedan. Kulon ngaturaken panuring tanpa upami. Dene paduka sedaya maringaken penyuwun kula tumrap panangisipun anak kula pun Bama. Iya nggih Kresna. Purmaos bingah manah kula Paman Antaboga iya. Nggih Kresna, nuwun kula. Gandeng wis entuk gawe suwe dadak ngenteni apa? Hayo enggal bali nggih. Nuwun nggih monggo kula dherekaken. Paman kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun panen kulun. Iya sing ati-ati ya nggih Antaboga Kresna. Adi Guru, Kakang Naradawan menapa? Wah, lah kados pundi Adi Guru?
lajeng paduka maringaken wahyu dhumateng Kresna mangka sanes pancenanipun Bama. Kakang Narada, nuwun kula. Siji pesti, loro jodho, telu wahyu. Menika wonten panguwaosing Gusti kang akarya jagat. Lha nggih. Namung kantun kodratipun kados pundi? Menawi kodratipun wahyu kedadi nampi Bama, Gatotkaca kedah narimah. Nanging menapa jangka badhe ngapusi Kakang? Lah inggih menika Adi Guru. Mila Kakang namung kantun ngentosi kewala menggah kados pundi babar nglampahan. Yen kodrat wahyu menika darbe ing Gatotkaca kados boten kirang margi. Menggah wangsulipun wahyu dhateng pun Gatotkaca. Oh inggih, monggo Adi Guru dipun tosi Adi Guru. Nganto buka Twinata Dwaraka ingkang sampun nampi wahyu topeng waja. Nengna kawuwusa ingkang tapa mapan ing Mega Malang. Ana inggih menika ta warnane. Atmajaning Raden Janaka ingkang patutang kelawan Bathari Dresanala. Kekasih Bambang Wisanggeni. Nggih nyatapa labet arsangu padi usada kangge kengraka ing Pringgondani. Ciptaning Bambang Wisanggeni tanar sumudar nggih nyata lamun ta dereng bangkit nampi usada kangge Sang Gatotkaca. Katungka praptaning Sang Hyang Wisnu. Jahni yahni talaga kadilangit Mambang taspas wulan upamanika Wintang tulya kusumaya semawur lumrap wikang kati jolodha Iki tak wis padhakake Kaki Wisnu ingkang merpeki marang aku. Kaki, bektiku katur Kaki. Ya kulup Wisanggeni. Usulun tampa kita ngaturake pangabekti pangestu ulun tampanana. Banget panarimaku Kaki. Ana wigati apa kok nggora godha nggonku tapa? Mongko aku wis duwe prasetya.
Ora bakal wudar nggonku tapa lamun durung antik gawe sing tak gawe yo. Mong aku durung entuk gawe kok kowe wani nggugah marang aku. Kowe tak tempohake Kaki Wisnu. Aku kudu entuk gawe marga sing nggugah kuwi kowe. Wis anggeni apa? Apa wigatine dene kita tapa ning Mega Malang iki nggih. Oh, nguyai segara ora ana gunane aku matur. Kurangane apa Kaki Wisnu ora bakal kekilapan marang kecelaping batinku Kaki. Iya nggih. Pancen kapara nyata. Marmo kita tapa nang Mega Malang karana kita bakal nggayuh usada kanggo Kengraka Gatotkaca. Nah, kene ngerti kok dadak takon. Mungkin arya pambukaning kandha. Gandeng Kaki Wisnu kuwi dewaning ketentreman. Marto melu tudono apa kang dadi tambane Kakang Gatot Kaki? Sumurupa wisanggeni Gatotkaca ora bakal aluya jati lamun durung nampa mudhuning Wahyu Sinapati yaiku Wahyu Topeng Waja. Walah dalah. Kaki Wisnu banget panarimaku. Cemeplong rasane ngatiku, padhang pikirku. Marga Kaki Wisnu paring gawuh lamun usadane Kakang Gatot Wahyu Topeng Waja. Lah saiki wahyune ana ngendi Kaki? Sumurupa nggih. Wahyu wis uwasa kastaning pangeran lumuntur marang Rama Pukulun Bathara Guru. Nalika semana wahyu bakal diparingake marang kadangmu Gatotkaca nanging ana babakan nglayoni jujul Hanusuli yaiku Antaboga kelawan Kresna padha munggah marang kayiwangan Junggring Salaka. Dheweke nyuwun wahyu Topeng Waja ing pangajap bakal diparingake marang Bima Narakasura. Nadyan Tosti Jayakwatmaja ulun nanging manut tulising kodrat yekti dudu panguwasaning Bima. Lan apa sababe denipun Kaki pisah lawan Kresna sak temene ulun kepengin bakal nyoba tekan ngendi kemantepane Kresna nggone labuh Sabayapati marang Pandhawa. Nanging nggih gandeng Kresna mung manungsa lumrah kaya-kaya isih kapilut marang panangising Atmaja katitik. Kresna ora eling marang sesanggemane kapara mituruti marang kareping anak. Satemah wektu iki Kresna kelawan Antaboga kalakon nyuwun Wahyu Topeng Waja. Nadyan para dewa wis memalangi nanging sepira bangganing para Jawata tanding lawan Antaboga lawan si Kresna. Mula kang mangkono nggih. Iki wahyu wis digawa dening Antaboga lawan Kresna. Lamun kita ora enggal melu cawe-cawe, kaya-kaya kita bakal kelangan kadang yaiku si Gatotkaca. Punika kangkang sing langit kalawan Irking sanging sang malaikat. Wong greng ora tata patrape. Serbanmu mawa cahya jebahmu landung. Ceniramu semorot. Ning ora cocok karo batinmu. Kowe jaring aku dewa. Ning kenapa kok iya-iyan tumindakmu Antaboga? Lho. Welah. Bocah ki tek malah nyelekutak. Wis anggeni. Apa? Kuwi ana apa kok karo dewa wis sepuh bareng undamana. Dadak ngejeni dienggo apa? Antaboga sing kaya kowe. Lho, welah malah jangkar bocah iki. Aku ora kuwalat jangkar karo kowe, Kowe dadi dewa ki ora mung kon mikir keluargamu tok, ngerti?
Kowe dadi dewa ki kon mikir wong sak ngerca padha. Ngali ngono. Lamun nalika jaman milih dewa, kowe kuwi wis nganggo panaliti pirang-pirang tetimbangan. Kaya ngapa anggone padha nyengkuyung supaya kelakon dadi dewa. Ning kena ngapa bareng dadi dewa kok njur mamak tumindakmu. Lali marang sumpahmu nggon dadi dewa. Kaya bisa wae kowe mikir karo keluargamu kowe nyekel panguwasa kok. Ning apa ngono kuwi carane dadi dewa? Perkarane apa? Lho kok dadak takon. Kok dadak bodhoni kowe? Lah ya nanging terangno nggih. Kena ngapa ing ngatasé wahyu topeng waja kuwi dudu pancene Kakang Boma. Lah kok tok jaluk? Ora kurang-kurang nggone kaki guru ngilingke marang kaki Antaboga. Lah kok kowe saya nrajang marang Waler? Oh, perkara iki to. Iya. Pancen tak akoni. Wahyu ndak suwun, mereka bakal ndak paringake marang Kakangmu Boma. Mongko kuwi dudu pancene Kakang Boma. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu kuwi ana panguwasaning pangeran. Mongko kudu wis nulis lamun wahyu kuwi dadi darabake Kakang Gatot. Kudune kowe nglenggono, lah kok malah nerak pacak rajangan iki dewa bingung opo kuwi nggih. Oh, lah kok kaya ngono. Lah dewane mulang sarak ngono njero menungsane dadi apa? Ngerti wewaten kok tok trajangi karepmu priye? Wis anggene. Apa? Aku iki wak mumbuh ora idep. Kowe ya tak anggap mingirke blatmu wae. Ora paedah kowe saged dadi kusir musri para kadang pepundhen Pandhawa. Nanging gene yo lagi ditangisi anak ngono kok wis bingung kiblatmu. Arep lali marang keponakanmu. Ngendi ana wong tuwa abot puranti nimbang anak. Aku ora medo. Kabeh-kabeh abot anak ning nonton garise dhisik. Piye pestine? Mbah ora idep. Ingkang wigati wahyu kudu nampa marang Kakang Boma. Oh, ngono to. Kowe tak kandhani ya. Kepeksa tak wulang aja dewa tuwa. Wiwit biyen tekan saiki sing wenang milih kuwi wahyune dudu menungsane. Ngerti? Nadyan totok gawa yen to pancen wahyu ora milih Kakang Boma, gagal gar sing kandha sapa wis tak regem. Oh lah, sing gagalke aku to buku. Dulu merai bocah wis anggeni. Wani mula sarana ratu Ndwarawati. Aku Triwikrama wis wedakno wis anggeni. Toke apa ora? Angger kepepet mesti gak ngetokke. Ingkang mangkono. Wah Kresna wis padakno wis anggene iki yo. Waduh, lagi tumon iki aku. Weh, lawi sanggene bisa ngembari kelawan putraku Kresna. Waduh.
Kresna dadi buta wis gedhe kok luwih gedhe wis anggeni. Weh, tak kroyok iki. Depisan wong gerang-gerang royok bocah ndadakku malanceng wusmu waton aku menang nganggo dalan apa ndak tindakake mati bisa ngene oh iya ketungkul ngeroyok kowe ora padha krasa wah yen wis tak cekel dine iki mongso wis wae oh terima direbutan tak guwang ae wahyu iki Ulup wis anggeni apa Kaki Wisnu kenapa ing ngatasi wahyu wis kita cekel kok banjur kita guwang pancen tak jarak tak guwang wah pating kluyur dah nututi kae kepriye to nggir aku mau ngarep nonton kodrate mengko kepiye yen pancen ki kodrat Kakang Gathut nampa wahyu tak kira playone wahyu bakal marani marang Kakang Gathut oh iya nggir yen mengkono dhewe-dhewe ngelingake marang si Kresna yen nganti Kresna ora eling lawan ulun kesuwen nggone kewirangan ditonton wae nggih ayo tak dereki Kaki Surung-surung Dewangkara kingken lir manuswa kang layon. Petane kaya swasana praja Ngamarta. Kang pasemone kaya dene Basanta ingkang katawing hima. Petenging praja labet kaperbawan dening para Pandhawa ingkang nembe kandhuwan kingkin. Karana mrihatosaken dhateng roganing Sang Raja Putring Pringgondan di Prabu Anom Raden Harya Gathutkaca.
Nadyan wis katliraken saking Pringgondani jembujuk negari Ngamarta parandene dereng saged mendha raganing Sang Raja Putra. Katingal pinangku ingkang wong Ngamarta Prabu Puntadewa. Kapiyarsa muwun nang guguk anenggih menika ta panangising Dewi Arimbi ingkang tan kuwaning ali dhateng citranipun ingkang putra langkung-langkung Sang Werkodara. Sekedhap-sekedhap ambekos pindha teksaka anilakake sungkawaning galih. Nalika mangke datan kantun pamadyaning Pandhawa Dyan Arjuna ingkang tan kepareng pisah lawan ingkang putra ing Pringgondani. Katingal sawanipun Sang Abimanyu tuwinerpat Panakawan. Katetangi-tangi singkang lagya kanduan kingken katiparan pangrapuwe utek pantok enggalih hamung pasrah purbaning kawasa anakku nggih anakku Ketut Kaca sira kulup nduk aja nyengkakake marang nyawane ibumu Ketut Kaca kuwi enggal warasaya nggih menawa sira kulup ora enggal maluya jati aku trima sumusul kengeyang wae Ketut Kaca Yaya Rimbi kula wonten dawuh lerena nggonmu muwun Yai mengkemundak gawe bingung para kadang wah melengo kowe aja lagi wae anakmu sing lara ora rampung ditangisi nganti ciut mripatmu sabab kerep olehmu nangis luhmu nganti asat pangeran kula mboten wantala ningali dhateng ingkang putra Ketut Kaca pangeran sing tega ya sapa aku ya ora mentala lontol karo kasur kaya ngene Ketut kuwi warasa anakku nggih Ketut Kaca aja gawe susah para punden ya nggih mara sira kulup nyuwun apa matur aja mung meneng wae ya nggih anakku Ketut Kaca warasa ya nggih lamun sira kulup maluya jati bakal tak kandhi sowan marang Saptawarga ngaturake sungkem marang kengeyang Saptawarga Ketut lek kowe ora mari luwung aku sing mati wae
Ala iku sing tak terslali mung kowe aja kowe meneng wae. Lagi iki aku krungu Ndara Werkudara nangis ya, Gong. Ora piyayi luhur ora wong cilik nek nangis kok elek ya. Ya sapa wonge wong kuwi anak kok terus anak iki ganti laning ati. Mula wong tuwa karo anak ki rak ibarati kaya mripat karo jempolan sikil. Yen jempolan sikil kesandung mripate mesti mbrebes miline kosok baline. Mripate keculek kok jempolane mung meneng. Dene kon ngapake ya. Apa ya kon ngucek-ucek nganggo jempolan sikil? Tepat. Ndara ora tau gerah bareng gerah kok terus mak pelusut. Salirane kok terus kuru. Mudhun pirang kilo ya. Pengagemane nganti gedobroh kabeh. Beda karo aku nek lara malah lemu. Aku ki lara ki apa-apa arep kok. Gagas kok cangkem pahit. Kowe iki dudu wong kok. Bagong iki mangsa kok. Aku golekno tamba truk, golekno suwek. Tak bedolke rong uwit tak godhog kok entek sak papahe. Dene wong seneng. Aku ya wis tau lho tirik gareng lara ning rumah sakit iki kewirangan. Piye to? Gareng iki lara diopnam ning rumah sakit.